Yo. Iya, kali bakur. Mlebu mong tengah. Siki. Iya, janang pinggir. Rombia. Iya. Mia romba. Bikin hatiku jadi gembira. Aromia romba. Bikin hatiku jadi gembira. Ireng-ireng anak itu buka peti mas anak lincone. Seneng-seneng anak edang itu turu masjid tadi bojone. Aromia romba. Bikin hatiku jadi gembira. Abang-abang orang bagi kamu kurang gulane. Ya jangan ya orang masih kurang Aromia romba. Bikin hati aku jadi gembira. Ya. Wis. Marem kan? Iya. Jangan lupa apa kowe mburine? Ya lu apa, Kang? Kening. Ini nasano. Ya. Satane sang guru katengan manungsa urip ning alam nyampe jane sing sabar narima urip kudu eling panawas eling ngomong urip pira lawase kamasane wong lunga maring ngolane eling ning kancane eling ono urip ora bisa dhewe.
Jos, pokoke jos. Kakang Japar. Dumateng sedaya para pandemen-pandemen kesinan kuda kepang awula dipun aturi lermaken sawetawis kangge nenggawa ingkang pisaya lan kula remaken dipun kondur-konduraken satunggalan satunggalipun. Ya ngono lah. Gotel yo rombongan. Kok nyane kadang
Ya, lasang, lasang. Tusin, tusin. Titil, titil. Kali bakor. Rustam, Rustam. Capar, capar. Diplom. Kaisa, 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 Kaisa. Yang punya kepenak Pak. Kaisa, Kaisa. Yo yo yo. Lasam. Panjenenganipun Bapak Capar, Capar, Capar. Yo yo. Oh alo lo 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 lo. Iya, iya. Mbah Capar, Mbah Capar, Kakak Capar, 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 Capar. Kaisa Siden, Kaisa Siden, Kaisa, Kaisa. Yo wangi kumat. Bocok ora mlebu, bocok ora mlebu. Yo yo. Sartinem, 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 sartinem. Mulyono, Mulyono, Mulyono. Reza, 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 Reza. Yo yo. Iming-imong aku duwe roti, Roti apa? roti mari sing rasane legi. Hai. Sapa bisa nangis karo guyu, Hai. tak upahi roti mariku telu. Di rotine. Bintang kecil di langit biru, bintang besar tempatnya di pasar, bintang 5 bintang Pancasila, bintang 7 obat sakit kepala. Owok, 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 owok. Sehat. Yo yo. Sing kira kandung sekari.
pengendangnya orang apa-apa. Sardinem. Sa. Iya. Ayo Sa. Ayo Sa. Balik barang karanya Sa. Ali Bagor, Ali Bagor. Ayo kon balik. Mati raja. Iya, sok raja. Banyumas. Iya. Banyumas, Banyumas. Iya. Perhatian Sumyo, Tambang. Iya, balik angkat. Kondur sesarengan. Monggo. Ayo Kang, pada di balak-balakna ngasuk ketemu maning tanggal 13 nang Tangerang. Solatune Kaisa. Sah.
Ayo ya. Kebiar kebiar pembae banyu segara esok-esok nyanton nasi tebalana gawe seneng sapa sing nyawa Braune tati nelayan awe lagi sedang nyambut gawe hasil laut kanggo makmur Pakai cobor makmur ning tanah gawe. ning tanah Jawi Apa lo cinawe rakyate ada maya pendulek aja wedon aman tentrem lambene pendul jan rain kaya apa silir silir